Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam topong kanji sing jawab salam muga-muga inggal mangkat kaji. Godhong salam tong cengkeh sing jawab salam duwite akeh. Urusan duit otak kabeh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kirami ajma'in. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wali walidayya wali jami'il muslimina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi ni'matil iman wal islami wal ihsan. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asyafi'il anam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiz ziham. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadratal kurama wal aiza, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah sesepuhan wonten ing padekahan mriki ingkang tansah kawula cadhong-cadhong barokah saha ilmunipun. Ala khos panjenenganipun Bapak Rofiuddin selaku Bapak Kepala Desa. Leres nggih? Nggih pangapunten Pak Kades boten rawuh. Ada ibu, nggih Bu nggih. Bapak Kades, beliau Bapak Rofiuddin beserta ibu, Bapak Kiai Samanhuti, Bapak Ahmad Saban selaku Bapak Kadus mriki ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dumateng para kiai, imam masjid, imam mushola, imam mujahadah, imam langgar, imam manakib, imam tahlil, imam berjanjian, imam kenduren, sedanten para imam, Bapak Haji lan Ibu Hajah, Ustadz Ustadzah, ingkang boten saged kawula sebat asma setunggalipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Boten kesupe Al-Karimah Ning Fikri Nilnal Muna Labibah. Leres nggih? Gampangi ning Nana, ngoten nggih? Kang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Para rawuh sedaya jamaah pengajian, Bapak Ibu muslimin muslimat, mukminin mukminat ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dan tidak ketinggalan pula kepada grup musik dari My Devi Musik. Inilah calon bidadari surga. Allahumma. Inilah grup salawat kita yang selalu melantunkan lagu-lagu syair religinya yang insya Allah akan mendapat syafaat nabinya, yang insya Allah akan dibarokai dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dan tidak ketinggalan pula
yang sangat saya cintai, yang sangat saya banggakan, Saudara Garfa, yang selalu semangat menjaga kita semua. Insya Allah menjadi berkah niat ibadah, berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sedaya puji kagunganipun Gusti Allah zat kang mangirani wong alam kabeh. Awak dewek niki dadi menungso lahir saking bandolanipun ibu wuda ora nggawa napa-napa, sakniki wis duweni napa-napa, wis dadi wong sing bejo, wis dadi wong sing mulya. Alhamdulillah wis dadi wong sing sugih. Ibu, sampun sugih napa dereng? Sugih napa, Bu? Ana sing ngomong sugih anak harus sugih utang ampun ngoten, nggih. Sugih napa, Bu? Sugih waras. Muga-muga diparingi kesehatan jasmani lan rohani. Allahumma. Ngelengono lahir saking banolanipun ibu wuda ora nggawa napa-napa, sakniki wis duweni napa-napa, wis dadi wong sing bejo, wis dadi wong sing mulya, wis dadi wong sing wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah telah mengeluarkan kita dari perut ibu kita tidak mengetahui suatu apapun. Bayi lahir teng alam donya wuda ceprol orang gawa napa-napa dereng ngerti napa. Lalu Allah menciptakan adanya penglihatan, adanya pendengaran, dadi menungso diparingi mripat loro jejeran luwes napa mboten, Bu? Diparingi kuping kanan karo kiri nggo gawe turu orang ganjel, betul apa betul? Diparingi irung modele nyenil nang tengah-tengah bolongane loro madhep mengisor. Sing mancung bagus, sing mancung ayu, sing pesek nggih luwes. Dan yang paling penting adalah hati nurani supaya apa? Dadi menungso teng alam donya niki kan sing kathah syukure dateng Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah sehat badan. Jenengan teko nyautiku ngeten nggih Bu nggih? Nggih, bagi Mbak musik nanti nunggu aba-aba dari saya. Anggaran nyong tangane mlumah berarti mangkat. Anggaran nyong tangane mengkurep berarti ngasuh ngeten nggih. Alhamdulillah sehat badan. Ku ngono lho yu. Jenengan teko nyautiku ngono ya. Sabar dulu nggih Mbak nggih. Alhamdulillah sehat badanku, alhamdulillah kuat imanku, alhamdulillah berkah rezekiku, alhamdulillah berkah umurku. Sarang-sarang biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salajengipun sholawat lan salam tetap katur wonten baginda Rasul tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita wantu-wantu syafaatipun wiwit donya dumugi yaumil qiyamah. Amin Allahumma shallu ala nabi Muhammad. Shallu ala nabi Muhammad. Shallu ala nabi Muhammad. Tidak sempurna kalau kita tidak membaca sholawat dahulu. Nggih Bu nggih? Sholawatan rumiyin nggih. Jenengan jeng nyuwun lagu napa Bu? Lagu anyar apa lagu lawas? Dangdut napa campur sari? Nggih, Mbak, jenengan duduk dulu ndak apa-apa. Nanti nunggu perintah. Ini saking senengnya sholawatan tangannya wis ora sabar. Coba saya tak nopo damel semangatnya para jamaah dulu. Ibu, jenengan minta sholawatan tapi tolong mungkin jenengan nyauti mburine siap nopo mboten? Siap nopo mboten? Gara-gara sering ngasok
Sing muni wong telu kalah. Gara-gara sering ngasok hidup tenang tanpa beban, hombi orang yang ngasok pastikan dapat ampunan yuk tutu amplop. Kalau lagi kumpul kita sholat, tambah lagi sholawatan lagi. Masya Allah, aduh berkahnya kalau kita sering sholat. Coba sekali lagi yang kompak. Gara-gara sebotol kuman. Sebotol minuman ini apal kabeh. Boten. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma cuk mengkondengin ya wes gantan nek kakene nyong mrono. Allahumma cukup pada lo perono beras akeh duit akeh anak akeh bojo akeh. Mbah ngapunten jenengan nyauti ning aja kebablasan. Masa kula ngomong anake akeh bojone soleh. Saya jadi emosi kan. Insyaallah anake akeh bojone soleh. Ngoten nggih, makin soleh. Ngoten nggih. Allahumma cukup ana lo perono beras akeh duit akeh anak akeh bojo soleh bareng-bareng dong ibadah jaga iman kanthi istiqomah putra putri soleh benjang pajak husnul putra putri soleh solehah insyaallah benjang pajak husnul khotimah sholawatan sing kompak sing seru kali dimusiki ngoten nggih ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin kita sedaya saged makempal bermuajahah dalam rangka pengajian akbar nyadran atau ruwahan dan juga khatmil Quran kanthi mboten manggihi alangan setunggalipun punapa kanthi direwangi ninggal griya nilar garwa nilar bondo amrih kolek ridhone Kang Maha Kuwasa supaya donyane bejo supaya akhirate mulya amin Allahumma. Ibu saking dalem dumugi mriki niatipun panjenengan ajeng napa Bu? Ngaji ngatur jiwa dandani ati bubar mendadi siji lurung ilmu kanggo sangune. Duh estu niku yakin lah kira-kira rencanane Rika kapan rencanane? Ajeng jenengan riyen apa kula riyen? Alah tawong kene kuwala ndongake bunyaine mati ndengen. Boten. Awak dewek niki menungso menus-menus seneng lakoni dosa. Nggih, nyuwun sewu mriki Magelang bahasane logate ngagem O napa ngagem A? Oh, berarti dosa. Angger ngonyong dosa. Kinten-kinten kula kenderek jenengan apa jenengan derek kula? Sing penting mungkin jenengan mudeng ngoten nggih. Coba mergo awak dewek niki menung jenengan nyauti sone ngono li ngapel iki lah. Mergo awak dewek niki menung menus-menus seneng lakoni do ngibadah ora sepiro terkadang gawe maksiat ora kro
ning arep-arepane mul nek mati kepingine mlebu suwar. Gampang temen ya. Coba ini kan logatipun panjenengan, Bu. Coba jenengan nyobi logat saya, nggih. Berarti nganggone apa nembe? Ah, wis ya, sing kompak ya. Merga awak dewek niki menung. Kalau rame gonyong nih kan gari mengasi. Merga awak dewek niki menung. Menus-menus seneng lakoni do. Ngibadah ora sepira. Terkadang gawe maksiat ora kra. Neng arep-arepane mul. Nek mati kepingine masuk syur. Suwargane kakine dhewek gampang temen. Tapi mboten napa-napa Bapak Ibu, walaupun kita manusia sing jenenge manungsa mesti duweni dosa. Nggih napa mboten? Cobi kula tak tangklat jenengan gadah dosa mboten, Bu? Kathah napa sekedhik? Kathah gawe dosa kadang-kadang ora krasa, nyong ora suudon. Wong semene kae nang kene, terutama wong wadon-wadon mesti onten mau sak durunge mangkat ngaji mrene, mesti salah siji ana sing tek sepadu karo bojone. Enten mboten? Sing mau ngomyang gara-gara anake durung adus ana apa ora? Sing mau reyang gara-gara asasane pirang-pirang ana apa ora? Oh enten. Kadang kita tidak bisa menjaga lisan. Nggih napa mboten? Biasane sing seneng ngomyangan lambe lanang apa lambe wadon? Sing seneng gelendang-gelendangan lanang apa wadon? Teng mriki nggih model wadon gelendang-gelendangan, yaitu manusia bikin dosa kadang mboten krasa. Nggih napa mboten? Sak gede-gedene dosane manungsa, sak elek-eleke manungsa nang alam dunya. Anggaran duwe prinsip jaluk ngapura marang Allah, taubat kanthi taubatan nasuha, wis ora nejo baleni maning, mati dalam keadaan husnul khotimah walaupun duweni dosa. Insyaallah gede-gedene dosane manungsa niku luwih gede pangapurane Gusti Allah. Allahumma sapa ngerti dewek mau sekang omah duweni dosa, dewek sekang omah gendong dosa, mrene kumpul dadi siji teng mriki, niat pengajian sak jangkah ganjaran, sak jangkah rahmat, sak jangkah keberkahan nang kene kumpul dadi siji, warna-warna rupane sing tua ana, sing enom, sing ayu, sing apa sing ngomong muni elek kae. Sing ora pati ayu ngoten nggih, tapi muga-muga ayu sedanten. Allahumma. Rupa-rupane warna-warna, sing putih ana, sing mandan ireng ana, sing mancung ana, sing pesek. Tapi jenengan nyong muni pesek jenengan madhepe ming nyong kabeh kala. Oke, teng mriki kumpul dadi siji, sing lagi nyawang nyong ana, sing lagi guyu ana, sing selonjoran ana, sing lagi mangan wae ya ana. Nggih napa mboten? Komplet teng mriki. Inilah Raudhatul Jannah, inilah taman surga. Insyaallah yang hadir di sini semuanya dirahmati dening Gusti Allah, dijaga beribu-ribu malaikat, dirahmati insyaallah dadi ahli swarga kabeh. Allahumma. Sing penting madhep mantep niat ngaji nggih, golek ridhone Gusti. Allahumma. Gusti Allah niku anggene ndamel, anggene nyiptaaken proses terjadinya manusia, diawali dari alam roh masuk ke alam rahim. Alam napa, Bu? Jenengan ngerti alam rahim apa jajal? Weteng nggih. Dari alam roh masuk ke alam rahim. Dari alam rahim kita keluar ke alam dunia melalui proses babaran. Napa, Bu? Bahasa mriki nak babaran napa, Bu? Bayen, lairan. Ada bahasa lain, Bu? Apa jajal? Kok mana sih?
Nek cara nggen kula ngger manak kuwi wedhus yu. Wedhus yu rika wedhuse manak loro ki manak wedhus. Masa dhewek menungsa di manak-manakna? Lairan, babaran, bayen, nggih. Dari alam rahim kita keluar ke alam dunia melalui proses babaran. Dari alam dunia berarti niki dewek sawek urip nang alam dunia. Kemudian dari alam dunia kita masuk lagi ke alam kubur melalui proses kematian. Dadi menungsa kuwi urip nang alam dunia ora sak lawase. Gelem ora gelem, siap ora siap, saguh ora saguh, ngandel ora ngandel, niku sing jenenge menungsa bakal nglakoni sing jenengane leres. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saban-saban yang bernyawa, saban-saban sing ana nyawane, gelem ora gelem, siap ora siap, kuwi bakal nglakoni sing jenengane mati. Betul, Bu? Nah, dari alam kubur ketika menungso mati, tiang mriki ngger mati ya terus dikubur ngono. Berarti apa ada? Menungsa mati terus dikubur. Ketika manusia sudah ada di alam kubur, orang nana wong mati dikubur langsung mandek prosesnya rampung mboten, Bu. Masih banyak proses, nemen prosesnya. Di alam kubur masih nunggu tekan dina kiamat. Ana wat syiratal mustaqim, ana roro mahsyar, hari kebangkitan, hari timbangan, pembalasan. Nggih napa mboten? Tak singkat mawon men kulintang rampung. Nggih. Nah, alam akhirat surga, ada neraka. Jenengan kenal alam akhirat, Bu? Kenal mboten? Ngerti pura alam akhirat? Kemben bakal teng mriko, Bu, bareng-bareng ya. Tapi muga-muga akhirat yang menyenangkan. Allahumma tak paringi bocoran iki berkahi sregep ngaji. Ngoten nggih. Wong ngger ngaji senajan ora patia pinter mesti dadi ngerti, dadi pinter, insyaallah berkah. Allahumma. Alam akhirat niku satu-satunya tempat. Alam akhirat kuwe siji-sijine panggonan kanggo ngunduh. Ngerti ngunduh mboten? Apa? Pinter. Satu-satunya tempat kanggo panen, kanggo ngunduh. Ngunduh nopo? Nah, ini pertanyaan kita di sini, Bu. Panen apa, Bu? Kok panen kentang rika keprige sih? Panen apa, Bu? Amal, nggih. Nah, niki pertanyaan kita di sini. Ketika awak dewek niki diparingi kesempatan urip teng alam donya, dihidup di dunia yang sementara ini, wong urip nang donya ibarate kaya dene mampir ngombe. Betul, Bu? Jenengan mampir tenggan sedulure sedelan apa suwe? Jenengan kok ngunjuk mimik sedelan apa suwe? Coba dipraktekkan nggih. Jenengan nyawang kula nyonge tak ngombe maksude. Jenengan nyawang kula ibaratnya niki ajeng mimik niki nggih, tak mimik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Diwedang jaine andi kopine anane teh manis marake ngantuk mripate tumpas ae yo muskurae tumen najane kya sambane dekai amba tumerada जाके ना सोता है क्या खानो है कोचक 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 kok kotange yuyu
ngantuk kucek-kucek mripate ngoten nggih. Nah, Bapak suruh banget menika tange ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tak mimik nggih Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ajeng mimik maca bismillah batoni alhamdulillah. Lah wong kene nyong ngombe enak ngono jajal kae. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong urip nang alam donya ibaratnya kaya dene mampir ngombe, gelem ora gelem, siap ora siap kuwi bakal nglakoni sing jenenge mati. Nggih napa mboten? Nah, ketika awak dewek niki diparingi kesempatan urip nang alam donya, dihidup di dunia yang sementara ini, dewek niki dikasih modal. Napa, Bu? Dewek nang donya diparingi modal. Modale napa? Mbah. Modale napa, Bu? Dudu duit. Awak dewek urip teng alam donya diparingi modal kalih Gusti Allah. Modale napa? Modale mung siji, modale kon padha ibadah. Napa, Bu? Ibadah nggih. Lho ngibadah napa? Satu ibadah ritual, nomor dua ibadah sosial. Ibadah ritual niku ibadah sing dikhususake dateng Gusti Allah. Ibadah sosial niku ibadah sing dibarengake marang sepada-pada dene menungsa. Ngendikane Mbah Kiai, hablum minallah wa hablum minan nas. Datang Gusti Allah maju karo Gusti Allah maape marang sepada-pada dene menungsa ya kudu maju kudu sing apik. Yo nek anang donya iki kok ana wong ngibadah kok mepeki salah siji tok, ngeboti salah siji tok, walaupun rituale sae, walaupun karo Gusti Allah api, tapi nek karo sedulur ora api, Allah nggih mboten seneng. Contoh nggih. 5 waktu ora tau lali berjamaah, saya mboten. Sedekahe nyah saya mboten. Amban tahun mangkat kaji, amban sasi mangkat umroh. Saya mboten. Omahe nang Mekah kok. Nggih. Bengi tahajud nganti baduke benjut, saya mboten. Deres Quran seminggu katam, saya mboten. Saya nggih. Puasa sunah Senin Kemis Daud naun dilakoni, saya napa mboten? Saya ibadah karo Gusti Allah mempeng. Taribasane tahajud nganti baduke benjut, deres Quran seminggu katam. Saya tapi nyuwun sewu, nek karo sedulur ora apik, karo tangga ora apik, sombong, senengane plerak, pendelak, pecucak, petutak. Saya boten. Allah nggih mboten seneng. Begitu juga sebaliknya Bapak Ibu, walaupun sosiale apik, karo sedulur apik, karo sedulur senengane nolong, saya mboten. Saking apike, saking grewehe, banyak mesem mriki mesem ngeten bahasane napa, Bu? Guyunan, mesem. Takonan ya. Kepethuk wong takon, "Pinarak Bu?" Nggih, matur nuwun. Sae mboten? Takonan, entengan, nyah-nyoh, ora itungan, saking apike nganti tanggane ora duwe dhuwit, dinehi duwite. Umpamane ya yu, walaupun langka barangnya tapi umpama, nggih. Taribasane tanggane ora duwe dhuwit, dinehi jenengan mbok nyauti mburine to. Duwite ngono ya. Taribasane tanggane ora duwe dhuwit dinehi, tanggane ora duwe lawuh dinehi, tanggane ora duwe utang disarutangna tange. Nggih. Monggo ning
Nggih, nderekaken sugeng kuntur monggo. Nggih, monggo nderekaken. Nggih, donga dinonga monggo. Anu Bu, kula ngger kepanggih kalih ning Nana ngeten niku rasane kula terharu. Lah nyong ngomongke kasar kaya iki ning ana kan injih. Monggo. Lah nyong ngomong Rika pada. Masya Allah, alhamdulillah. Moga-moga dadi sedulur donya akhirat. Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Tari basane tanggane duwe utang disarutangna. Utange upamane walaupun langka barange nggih. Iki kan contoh ya. Tari basane tanggane ora duwe Honda dinehi Hondane. Tari basane tanggane ora duwe lawuh dinehi. Tari basane tanggane ora duwe bojo dinehi Ajayu. Ampun nggih. Jenengan gogop mawon lah nyong ora ngomong jenengan wis nyauti wae. Maksude ngoten lho Bu. Tari basane tanggane ora duwe bojo niku mboten ndai bojone mboten. Jenengan duwe bojo aja weweh nah. Eman-eman kekepi dhewek bae sapa ngerti dadi ahli swarga Allahumma. Maksude ngoten lho Bu. Tari basane tanggane ora duwe bojo, dilurokna calon bojo. Ngono bojone. Nggih. Kinten-kinten tiyang ngoten niku sae napa mboten? Saking apikane tanggane kenang musibah dibantu direwangi, tanggane duwe hajat ya rewang-rewang, entengan sae mboten? Sae tapi nyuwun sewu senajan api akhlake sae entengan meseman nyah nyoh wapi ramah tapi siji nek ora tahu gelem salat ora tahu sembayang Allah nggih mboten seneng. You understand? Yes, memang diperintah dingin. Ibu hablum minallah wa hablum minan nas. Modal kita dua-duanya maju bareng melaku bareng. Karo Gusti Allah ya sing apik, marang sepada-pada dene manusa sing apik, marang sedulur sing apik, kakang sadi sing akur sing apik. Insyaallah ngoten niku didadekake wong sing takwa dateng Gusti Allah. Allahumma. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Allahumma. Ibu jenengan kepengen uripe mulya donya akhirat napa mboten? Kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah napa mboten? Pengen swarga napa mboten? Pengen sing padang napa pengen sing peteng? Pengen sing bungah napa pengen sing susah? Sing bungah sing seneng yaitu swarga tansah. Ya wis gantian jenengan maju nyong sing nang kono. Pangapunten jenengan tadi mandan-mandan penasaran kalih kula nggih. Kula sajake tak sawang jenengan kok mandana rapat tiada ngger nyawang foto nyawang kula. Nyawang foto nyawang kula. Kinten-kinten di antara saya sendiri dengan fotonya itu cantik yang mana, Bu? Ibu, ngapunten nggih, ngapunten. Saya sendiri dengan yang difoto memang benar-benar beda. Lo kok beda? Jenengan mesti pikirane sing asli lemu sing nang foto kering. Itu memang beda, kita dua orang yang berbeda. Sing nang foto adine nyonge mbok kayune. Pangapunten Pak panitia dereng cerita nggih. Ndi panitiane?
Dereng cerita nggih. Ngapunten, saya jelaskan ya. Nah, sebenarnya yang diundang ke sini yang ngasih tausiah adik saya namanya Hajah Mar'atus Solehah. Nggih, tapi pangapunten Allah berkehendak lain karena di rumah sedang ada urusan saunten kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan dan dilalah kula mau enjang nggih teng dalemipun beliau nggih. Pangapunten Allah berkehendak lain adik saya tidak bisa hadir ke sini tapi saya yang hadir di sini kayak adine nyong nyong bokane oh tapi boten napa-napa nggih Pak senajan sing mangkat sing ngomong kok kayune ketampa apa ora ditampi boten tapi kira-kira kok panitiane iki amplope dilong ora boten nggih pangapunten adik saya titip salam ke panjenengan sedaya ngoten nggih tapi boten napa-napa muga-muga jenengan pun paham kali adik kula iki lebih paham kali kula nggih tahu nama saya Bu siapa coba dereng nama saya Latifatul Ma'rufah ketika panitia bilang Bu kok jenengan sama Bu Mar'ah kok hampir sama perempuannya wadone sama cantiknya sama suaranya agak sama dakwahnya agak sama cuma bedanya satu lah ngapa siji kering siji lemu tapi mboten napa-napa nggih ketambi nggih muga-muga berkah Allahumma nyong pesen karo panitia amplope aja dilongi syukur pisan tambahi sing teko mbok kayune luwih dua ngono ki lho mboten guyon sallu ala nabi Muhammad nggih jelas nggih Bu nggih kira-kira saya ngomong di sini nanti sampai jam berapa Bu jam 6 estu dugi jam 6 jenengan kuat purun nggih mungkin jenengan dugi jam 6 mriki mawon kula bali dhewe sallu ala nabi Muhammad Suwarga tansah bangolawange dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane sallu ala nabi Muhammad tarik ses apa namanya tadi ya Mbak My Devi Musik langsung sholawat mawon nggih cukup dulu ya Mbak biasanya kalau nggak ngaji ngeten kan lagunya kalau tak pedot-pedot ya coba sekarang para jamaah semangat dulu nggih tiket swarga regane murah napa larang salat bayar boten ngaji bayar boten puasa bayar boten berarti tiket swarga regane tiket neraka regane larang napa murah manungsa arep gawe dosa wong lanang nggih ngapunten arep minum mabuk judi madon nganggo modal napa boten nganggo duit ora ana wong madon dadi bakul boten ah ya Bu ngerti temen riko nggih pangapunten modale gede wedake tumbas selake tumbas lipstike tumbas klambine tumbas sing bagiane bajune ketat iko Bu lambine modele katon buah dadane montok eleke aton kupune montok blenok kebahen nol semok terus ada di tempat tersendiri Mas tumbas boten ndak ngono kae ya berarti niku tiket neraka regane alhamdulillah
jenengan saking menikmatine batin nang ati karo Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, nek kula panjenengan sedaya kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah. Kanjeng Nabi maringi terobosan, Kanjeng Nabi maringi pengendikan. Wahai umatku semuanya, sing sapa wonge kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah. Catet nggih Bu nggih. Kupinge jembreng ya. Dan pengen boten mati husnul khotimah. Sing sapa wonge kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah, padang jembar kubure dan dirindukan oleh surga, maka yang pertama ngendikane Kanjeng Nabi, awak dhewe kudu duwe modale sing nomor 1 perbanyak sujud. Apa Bu? Yang ada hubungannya dengan sujud yaitu sholat. Nggih mboten? Sholat sedinten sedalu pinten wekdal Bu? Jenengan pun paham apa maning sampeyan sing ambandina ngaji, nggih napa mboten? Jenengan ngerti nek wong Islam kuwe nglakoni sholat 5 waktu hukume wajib. Nggih mboten? Tapi nek wong Islam kuwe kok ninggalna sholat 5 waktu hukume dosa. Nggih napa mboten? Jenengan pun ngerti, jenengan pun paham, bahkan sholat itu tiang agama. As-sholatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Sing sapa wonge nglakoni salat 5 waktu berarti ngokohake agamane Allah, tapi sing sapa wonge ninggal salat 5 waktu berarti ngrobohake agamane Gusti Allah. Naudzubillahi min. Kan ngoten Bu, dalile ngoten nggih. Jenengan pun ngerti, jenengan pun paham, tapi kadang-kadang sing dosa mindablek. Nggih napa mboten? Dablek napa ndablek? Dablek napa niat? Contoh begini Bu, jenengan paham nek ninggal sholat niku dosa. Apa maning ninggal sholat ngakhiraken waktu tanpa udzur mawon jenenge dosa. Nggih napa mboten? Ketika ada suara muadzin berkumandang, hayya 'alas shalah, marilah kita sholat. Allah memanggil kita, Allah kangen dengan kita, tapi nyun sewu upama bapak-bapak seteng saben atawa nang ngalas nggih. Saben iki pada ngalas ya. Bapak seteng wono, seteng alas, sek macul, meme geger, nganti gegere yureng ngungkuli kaya gegere coro ya yuk. Begitu ada suara muadzin berkumandang hayya 'alas shalah, Allah memanggil kita untuk sholat. Kinten-kinten wong lanang sing aginang ngalas macul wis krungu adzan kupinge krungu, kira-kira pacule langsung digletakaken duntalaken ambil air wudu terus langsung lakoni sholat, apa muni mengkundengin tanggung. Nggih Pak. Alah, modal niku ngoten niku. Contoh ibu-ibu, jenengan sak rewang nanggon tanggane nyekel cowet karo mutu, nggih, paham mutu ngerti? Cowet karo mutu, brambang, bawang, jahe, kemiri, merica, tumbar, dulek dadi siji. Tapi durung lembut, kok ada suara adzan berkumandang, Allah memanggil kita, dewek wis krungu, kira-kira jenengan mutune digletakaken solang wudu langsung sholat, apa ngenteni bumbune lembut? Kompak temen ya. Berarti modal niki nggih ngoten niku. Padahal itu sudah jelas niku panggilane Gusti Allah. Coba dibayangkan Bu, bayangkan nggih. Bu Lurah perintah teng Bu RT. Terus Bu RT matur, wahai para masyarakat sini, ini ada data.
sing ana jenenge nang jero kertas kiye ngenjang dina Selasa kon pada maring balai desa arep ana bansos duwite 400 lengane 2 liter enduge 2 kilo berase 2 kandi kinten-kinten undangane jam 09.00 jenengan ring mangkat ring balai desa jam pinten Bu? Oh alah jam 7 berarti kompakan pada mangkat jam 7 padahal undangannya jam 09.00 walaupun lawang balai desa urung buka jenengan pun ngantri nang ngarep balai desa ya Allah itu panggilan dunia jenengan oleh beras oleh lenga oleh doet didahar seminggu 2 minggu telas nggih napa mboten turahane napa kotoran nggih mboten tapi nggih pangapunten dunia juga perlu nggih jenengan angsal bansos oleh BLT seneng napa mboten seneng mboten napa-napa seneng ditampi nggih niku rezekine jenengan tapi nyuwun sewu aja kasih nglalekake kewajiban dateng Gusti Allah Ibu niku panggilane Allah wis jelas begitu Allah manggil hayya 'alas shalah marilah kita salat nek gelem manut karo tata carane Allah manut karo panggilane Allah begitu hayya 'alas shalah langsung enten terusane hayya 'alal falah marilah kita menuju kemenangan Allahumma berarti jelas Bapak Ibu sing manut karo Gusti Allah sing manut karo panggilane Allah mesti bakal menang bakal bahagia nggih cawisane napa cawisane suwargane Gusti Allah Allahumma sitah mboten maido Bu curhat ya cerita tah ora maido sing jenenge menungsa teng alam donya ora nana menungsa sing ora diuji karo Gusti Allah nggih mboten kabeh menungsa mesti duweni ujian kabeh menungsa mesti duweni cobaan kabeh menungsa mesti duweni pikiran kenapa mboten kula ora sudon karo jenengan jenengan begitu banyaknya orang yang sedang di sini katone bahagia katone seneng kupinge ngrungokaken ngaji mripate nyawang kula nggih napa mboten tapi mesti ana salah siji sing pikirane merana-merana kae nggih mboten duwe pikiran ana sing mikir ya Allah ngesuk arep angsuran tapi urung ana duit nggih mboten ujian apa mboten menungsake anane wang jenengan nyawang kula seneng mboten seneng jenengan nyawang kula seneng temen ya dadi bunyai ambantina ngaji tumpakane mobil sandangane gonta-ganti mengko beli gen damplopi nggih mboten jenengan nyawang kula seneng katone tapi pada Bu jenengan nyawang kula seneng kenang jero kene yang ngaduk pikirane pirang-pirang bukan nggih mboten lho nek jenengan purun buka dadane kula kenang jero ati kene kebok sing tak pikir ya pirang-pirang urusane ya pernah nggih napa mboten tapi kula meneng wae nyong ora cerita karo Rika ngapa cerita karo Rika wong pada duwe masalah nggih mboten menungsake wang sinawang punya urusan masing-masing punya cobaan masing-masing duwe pikiran masing-masing nggih napa mboten ana sing diuji ya Allah Mbak kula ujiane gede banget lah napa Bu ya Allah urip 15 tahun urung tahu rasane duwe dhuwit 3 juta ya anak ujian apa mboten kula diuji soal omah mapan omahe nyong gedhong dhuwit ora tau kurang tabungane pirang-pirang beras ora tau nempur lawuh yang dina-dina gonta-ganti anake ya manut utang babar blas ya ora duwe api Mbak siji sing dadi pikiran kula kae bapakne bocah tibake tengklek kecantol bolah tambah tuwek kakean nggih napa mboten
Oh, siang lain tidak diuji duit pirang-pirang omah gedong magrong-magrong. Anake manut ning dalan duwe bojo sing lanang gendaan wae. Ujian apa mboten? Ujian. Jenengan duwe bojo ganteng ujian nggih. Wong lanang duwe bojo ayu, moblong-moblong, glowing, irunge bangir, ya ujiane nemen lah napa paling metu wis liriki tanggane. Nggih napa mboten? Sedaya niku ujian. Ora ana manungsa sing ora diuji karo Gusti Allah. Sing gorong diuji karo Gusti Allah anane bahagia, cinta-cinta dan cinta ibarat tai kucing rasa coklat, kuwi mung penganten anyar tok. Nggih mboten? Penganten anyar urung ana ujian, anane mung seneng niku mawon paling suwene sesasi rong sasi ya yuk. Tekan 3 sasi ana wong ngantenan seminggu pegatan ya pirang-pirang. Pengantin anyar sing urung diuji adanya cinta dan cinta ibarat tai kucing rasa coklat nggih napa mboten lho pengantin anyar ora maido yu nggih sing lanang sing wadon saling cinta saling sayang paling-paling arep madang tawa ngombe tawa mas ajeng ngunjuk napa kopi teh napa susu sing lanang ngomong anu dek esuk kopi awan teh susune gawe bengi menanget kuwi urung anak ujian wong anyar pengantin anyar gajal wis kaya jenengan-jenengan kuwi halah madang kono ora kono ngombe kono ora kono ngopi kono ora kono nggih mboten lah wong anyar rong anak ujian paling ngentut wae jare mambu duren nggih mboten entut wae jare mambu duren nganten anyar nang jero kamar Mas pangapunten kula ajeng ngentut soalé kula sayah kula kembung entute metu mak tuit nah sing lanang ngomong dek ngentut oh Mas ngapunten kula ngentut kinten-kinten entute kula mambu napa mboten sing lanang jawabi ora dek entutmu mambu duren mergo urung ana ujian jajal wis kaya jenengan-jenengan kuwi sing ujiane nang kene wis ngaduk pirang-pirang nggih napa mboten Mbah Ninine bareng ngentut mak propot Mbah Nining matur Mbah Kakung njaluk ngapura kula ngentut mergo masuk angin mesti Mbah Kakunge matur halah ndobol wae nggih mboten Mbah itu perbedaan wong anyar sing ora ana ujian karo wong lawas sing wis ujiane pirang lo nganten anyar rong ana ujian paling maring kali wae tolong marang sing lanang Mas dianter mau kemana dek mau ke kamar mandi mau apa dek mau pipis terus apa dek cewoki kowe urung ana ujian metu sekang kamar mandi lantainya licin dilah kepleset tolong maning Mas apa dek anu kula kepleset ditonton sing kepleset sikile sing dimek-mek bokonge kuwi penganten gajal kaya jenengan penganten bodol kaya kuwi Mbah Nini kesandung tolong marang Mbah Kakung tulungi Mbah nyonge kesandung mesti Mbah Kakung ngomong mulane nak mlaku mripate aja pecicilan nggih mboten perbedaan sing ngurung ana ujian karo wis ujiane pirang nggih napa mboten tapi bagaimana caranya agar kita bisa melewati semua itu melewati ujian-ujian itu pertama doa donga kalih Gusti Allah salat dan juga sabar doa salat dan juga sabar ibadah mempeng donga sabar insyaallah mengko mesti ditulungi dening Gusti Allah Allahumma yang nomor 2 nembe nomor 1 napa Bu nah kae urung pirang detik wis kelalen ulang nggih nek kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah padang jembar kubure dan dirindukan oleh surga yang pertama perbanyak sujud alias perbanyak sholat 5 waktu kewajiban kudu dilakoni syukur pisan dengan sunnah-sunnahnya Ibu
Ibu, jenengan dalu cok tangi, Bu. Napa? Oh iya. Dalu tangi napa, Bu? Oh pipis. Jenengan ger sepertiga malam setengah telu kroso, nggih. Paring kali napa nembe? Pipis. Lah lebar pipis napa? Cewek. Kesel yo. Lebar pipis kok bobok tengkring maning ke kepriye kowe? Lebar pipis napa? Cewek, nggih. Lebar pipis ke cewek, ora bar pipis turu maning. Lebar pipis cewek, lebar cewek napa? Bobok maning. Napa? Wudu, nggih. Lebar wudu napa? Salat napa? Tahajud. Berapa rakaat? Minim 2 rakaat, syukur pisan lebih, nggih. Angger dhewek kok gelem istiqomah salat tahajud, sing wis gelem nglakoni teruskan istiqomahaken, nggih. Sing durung lakoni ayo belajar bengi tangi salat tahajud senajan 2 rakaat, insyaallah dhewek ditresnani dening Gusti Allah. Allahumma yang pertama perbanyak sujud alias sholat. Yang nomor dua itu adalah sering membaca Al-Quran. Bu, jenengan cok maca Quran? Nggih. Yang sebelah sana ibu-ibu cok maca Quran, Bu? Nggih. Sedinten sedalu angsal pinten juz? Pinten juz, Bu? Loh, kok malah ngomong ora juz-juzan. Nyong apale jus apel, jus melon, jus mangga. Ya wes anggar ora jus-jusan. Jenengan deres Quran sedinten sedalu angsal pinten ayat. Aja ngomong ayat-ayatan tapi lo ya. Sedinten sedalu angsal pinten ayat, Bu. Oh, ayat-ayatan. Salat boten. Salat sejeron salat ana waosan sing wajib dibaca. Namanya apa? Al-Fatihah. Fatihah niku Quran napa senes? Quran berarti jelas, nggih. Awak dhewe maca Quran sedina sewengi angsal pinten-pinten ayat. Allahumma ada yang bilang begini, Mbak Nyai, kula niku wis umur 50 tahun. Tapi kula dereng saged maca Quran babar blas. Tapi kula kepengin senajan wis tua kepengen ngaji maning. Soalnya kula punya harapan senajan wis umur 50 tahun kepengen belajar membaca Al-Quran. Nanti nek saya meninggal ora ketang saayat, ora ketang rong ayat, saya sudah bisa membaca Al-Quran. Saya mboten? Saya napa mboten? Wong ngaji ora nana batese, nggih. Kanjeng Nabi ngendika, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Sing jenenge wong ngaji dikawiti saking gendongane ibu tumeka arep mlebu nang liyangku kubur. Dadi upama ya, Bu, wis dadi wong tuwek, mlakune wis ndeyek. Untune entek ora tedas. Peyek asal durung mate. Sing kompak, asal durung. Niku tasih kewajiban ngaji, nggih. Jenengan wis sepuh, kanan kiri pengajian, ngalor ngidul pengajian. Seneng karo Al-Qur'an, seneng karo deresan Qur'an. Jenengan ora bisa maca Quran tapi duweni putra sing bisa maca Quran, tapi duweni wayah sing hafidhah Quran. Jenengan kok bangga, jenengan kok seneng, jenengan kok mendukung, jenengan kok milu bahagia. Niku ganjarane padha, insyaallah berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma ayo sing sregep ngaji. Jenengan nyauti, oh ya. Maksudnya ngoten lho, Bu. Kula ngejak jenengan, Bu, ayo ngaji. Ya, ngoten nggih, tapi niki tak damel lagu, ngoten nggih. Berarti jenengan jawabane oh. Tapi udu ya bukan ya. Angger ya kuwi jaranan, nggih. Donge kan ngoten, Bah, ayo ngaji. Oh, nggih, kan ngoten. Nah,
Oh, oh, nggih. Kan lagu ya, berarti oh, oh, ya. Jenengan kemutan niki lagu napa, Bu? Lagu napa? Oh, Aceng, Aceng jenengan tasih kenal Aceng? Nang endi jajal? TV. Ayo sing sregep ngaji. Oh, ya. Karena urung muni. Ulangi. Ayo sing sregep ngaji. Ya. Alah, baik kan. Ya. Sing kompak nggih, Bu nggih. Ayo sing sregep ngaji. Supaya uripmu aji. Ayo don dandani ati. Nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Tengen oh wis oya wae. Maksudnya kan mau ngaji kudu entengan nggih Bu nggih. Tengen teng asing. Asing. Tengen teng asing enteng sing enteng. Ayo Mbak Sila malah ngobrol bae kok. Nggih maksudnya ngerjong ada gajah langsung tung tak dung ngono maksudnya nyongke lah malah ngobrol kayak. Pun tengen teng asing enteng tengen teng asing enteng sing enteng ada gajah di balik batu batunya hilang gajahnya datang yang berjamaah 5 waktu surga pasti kan kau dapatkan ada gajah di balik batu batunya hilang gajahnya datang yang berjamaah 5 waktu surga pasti kan kau dapatkan pun lambak rasa kesuwen lah. Ibu jadi oh ya wae kan. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting sregep ngaji, ngoten nggih. Ngaji Quran, ngaji ati, sregep ngaji. Insyaallah duwe ilmu kang manfaati, saged deres Al-Qur'an insyaallah berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma. Yang nomor 3. Nek awak dhewe kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah, padang jembar kubur dan dirindukan oleh surga. Sing nomor 3 alias sing terakhir nggih. Ibu ngapunten, niki pun terakhir Bu sekedap nggih. Guli donga, tenang wae ya. Wong wadon biasane ngaten niku ya yu. Ngaji urung rampung jenengan mangkat kasih wis nyangking berkat pada merah. Ampun ngapunten ngantosi donga nggih. Sebentar lagi doa insyaallah jenengan nyangking berkat oleh barokah. Allahumma. Sing nomor 3 birrul waliden. Napa Bu? Berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Gawe mulyane wong tua, gawe senenge wong tua, aja gawe susahe wong tua. Nggih napa mboten? Ngalengono seorang ibu, wong wadon, wong tua berjuang. Nyun sewu, Ibu. Riyen ketika jenengan hamil rekoso napa mboten? Wong meteng bengkek napa mboten? Wong penteng payah napa mboten? Susah napa mboten? Susah. Wong wadon berjuang, wong wadon meteng taruhane nyawa 9 sasi 10 dina. Ora nana wong wadon meteng gedhi mindhat-mindhut anggeran kapan kondangan wetenge gletake teng omah mboten enten. Wonten mboten, Mbah? Mboten. Nggih, mayang-mayang digawa, nggih napa mboten, Bu? Meteng gedhi digawa turu mereng lembreh, digawa turu mlumah kayak arep pecah, digawa turu mengkurep kayak helikopter. Nggih napa mboten? Rekoso napa mboten?
rekoso wong wadon hamil sangang sasi 10 dina tarohane nyawa 1000 lara dadi sak lara keringet sejagung-jagung getih teleweran wong wadon dendenane ampuh wong wadon ngeden metu ndas gundule wong lanang ngeden metu apane. Ngapunten, kula mboten meremehkan seorang laki-laki, tapi biasanya wong lanang kan iki alah ngger nyong ora tengkrek masa tengah ngono jajal. Oke, seorang laki-laki juga berjuang, ngoten nggih. Nah, maka dari itu Bapak Ibu, wong wadon hamil sangang sasi 10 dina taruhane nyawa ngeden sak pole metu ndas gundule, metu putra putrine. Nggih napa mboten? Wis ora dirasakake perjuangane arep mati apa arep urip sing penting ngger anake lahir katon waras katon selamat syukur bahagia nggih napa mboten padahal ring ngrasakake ngeden taruhane nyawa nggih mboten maka dari itu Kanjeng Nabi langsung ngendika al jannatu tahta aqdamil ummahat surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Ulo karo wong tua terutama karo ibune aja wani ulangi aja wani Kanjeng Nabi ping 3 nyebut asmane ibu baru seorang mbak Kanjeng Nabi ping 3 nyebut asmane ibu sejatine panggon suwargamu ana ing telapak suku ibumu betul aja wani marang wong tuamu terutamane marang ibumu kang lair rake awakmu betul Bu akeh tulodo uripe menungso sara kelunta-lunta akeh tulodo uripe menungso sara ketula-tula rumangsa bisa wani wong tua Gusti Allah boten ridha rumangsa bisa wani wong tua Gusti Allah boten ridha ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain ridho Allah ya ridhone wong tua murka Allah ya murkane wong tua mula ayo karo wong tua dilegakno digawe seneng aja wani jadikan orang tua kita ratu dalam rumah tangga kita jangan jadikan orang tua kita pembantu dalam rumah tangga you understand nek awak dhewe gelem mulyakna wong tua loro, bungahna wong tua loro, nyenengna wong tua loro, insyaallah uripe dhewek bakal digawe seneng, digawe mulya, digawe bungah karo Gusti Allah. Mbak lah wong tuane kula pun sedo kirimana donga. Sing wis sedo dikirimi donga insyaallah mulia dunia mulia akhirat Allahumma eling sira manungsa eling
ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat Durupati. Apal Bu? Sing gawe jenengan puji-pujian niku apal mboten? Apal nggih? Nah, kangge terakhiran kuli donga, ngoten nggih? Muni kabeh diwaos sedaya sareng kalih kula sing apal munio, sing ora apal mangap-mangap bae mesti oleh ganjaran kabeh. Nggih. Anu mungkin musike ngerpas selawatane mawon, ngoten nggih? Pun. Eling iling sira manungsa eling ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat kok sing teng mriki kadose ming uwi-uwi tok apal mboten Bu? Apal mboten niki syair niki? Apal mboten? Coba nak sing niki apal mboten? Coba sing niki nggih. Coba. Cintaku, cintaku karo. Nah, ngono kowe apal nggih. Sandangane diganti putih yen wis budal ora bisa Mulih tumpakane kereta Jawa roda papat Rodo menungso. derek muni nggih Bu nggih jujugane omahku tanpa bantal Tanpa kloso. omahe ra ana lawange turu dhewe Ono ganjane. ditutupi anjang-anjang dioroke Siram kembang. tangga-tangga padha nyawang padha nangis kaya wong nembang kok wong edan iki kowe kaya wong edan ngono ta kaya wong nembang ulangi tangga-tangga padha nyawang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang ikut tandha kurang sholawat bareng-bareng la ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin la ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin ana dedek dicampur ya wis suwe ngatek sikile sayang kula mboten saya Bu tapi niki mergo sampun wayah jenengan nggih sami ana plopo ditugel-tugel wis suwe longgo boyoke pegel oh wis pegel berarti ini tanda bahwa kita harus berhenti sampai di sini ngoten nggih malih napa pun
mano podang cucuke kuning yen isih kurang ngemben ngundang malih boten namung guyon muga-muga berkah ngoten nggih mano jala cucuke kuning sing wadon kala sing lanang kering aja galak-galak ya yuk wong wadon ayu kaya ngapa pinter kaya ngapa sugih kaya ngapa tapi nek wani marang bojo nyentak-nyentak bojo nuntut karo bojo maido karo bojo itu wong wadon ngaten niku pintu surga ditutup rapat-rapat naudzubillahi min nah iman-iman nggih iman-iman dadi wong wadon aja galak-galak nek galak moko selanang ndak kering tuku lengo wadai sentir sing lanang lunga sing wadon antir zikir bu zikir zikir kok kentir anu Mbah Kiai kok jenengan semangat banget jawab kentir ngaten nyong ngerti tujuannya ngar bojone kentir arep luru bojo maning boten keluarga bahagia nek sing lanang lunga seorang perempuan di rumah perbanyak zikir insyaallah sakinah mawaddah warahmah Allahumma ana teri nang dhuwur klopo iki pokare kok isih ana mujahir mlaku nang kali timbang mubadir tak gawa bali anu bulurah jenengan mungkin maturaken kalih Sohibul Bait nggih nyuwun plastik dibungkus boten guyon adoh-adoh sekang banjar mrene ming sangone pokari ya Allah muga-muga berkah Allahumma pangapunten dahar kupat dicampur sate jan suwat sate ngono nggih dahar kupat dicampur sate nggih sedaya lepat nyuwun pangapunten muga-muga slamet donya akhirate Allahumma ana sepur dawa gerbonge wis medha kundur anang godhongane ana lepet dicampur sate muga-muga slamet donya akhirate bila ada sumur diladang bolehkah kita menumpang mandi bila nanti umur kita panjang boleh kita berjumpa lagi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin ngaten mawon ingkang saged kula aturaken pangapunten sebelum pulang doa ngoten nggih A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad hamda syakirin hamdan na'imin hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah
ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tudhhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna fi aqsal ghayat fil khairati wa ba'dal mamad. Rabbana dhalamna أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان Rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana amin amin ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kadah kekirangan kadah kalapatan kala nyunafiya pangapunten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.